Bapak Ibu, sedherek-sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, Sabda winedar dinten Selasa 12 Oktober 2025 ing dinten menika waosan kitab suci kapendhet saking kitab Kalih Para Raja Gangsal ayat 19b ngantos 17, Jabur 61 lan Efesus 6 ayat 12 ngantos 20 kanthi irah-irahan makarya temen lan jujur. Nats kapendhet saking Kalih Para Raja Gangsal ayat 20b ingkang mekaten surasipun. Demi Pangeran Yewah kang gesang, lah aku arep mlayu nututi panjenengane lan bakal nyuwun apa-apa. Sawise tresna tekan omah saka rumah sakit, sedulur, kanca lan tangga teparo padha rawuh ndridir ngaruhake kahanane. Saklumrahe saben sing rawuh nyangoni amplop isi dhuwit marang Tresna. Ora wurung sak klambi karo kathoke Tresna dadi kebak. Sakundure para tamu, Tresna matur marang bapake, "Pak, artane pareng kangge tumbas dolanan anyar nggih?" Pak Wirya enggal mangsuli, "Sepisan, kowe kudu caos pisungsu amarga Gusti Allah wis mberkahi kowe kanthi kesarasan. Kaping pindhone kowe butuh duwe tabungan kanggo sekolahmu. Kaping telune, saiki gagean ngaso. Aja nganti kekeselen amarga kowe durung mari sampurna. 3 dina meneh kowe kudu kontrol ning rumah sakit." Bapak Ibu, sedherek-sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sanadyan Nabi Elisa kekah boten kersa nampi sakathahing atur-atur saking Senopati Naaman, nanging Gehazi purun. Abdinipun Elisa menika enggal mlajar nututi Senopati Naaman. Sasampunipun pinanggih, Gehazi ngaturaken bilih bendaranipun menika ngersakaken seloka sak talenta lan panganggen kalih pangadeg kangge tiyang nem-neman saking paradin Efraim. Panyuwunipun enggal kasembadan dening Sang Naaman. Nanging nalika wangsul jebul Nabi Elisa pirsa sedaya ingkang sampun kelampahan. Gehazi nampi paukuman. Saged kawastanan bilih memala saaratipun Sang Naaman pindah dhateng raganipun Gehazi. Gehazi kepengin bondo kangge kepentingan pribadi ngantos piyambakipun purun goroh nyebut kanthi nyawiyah asmanipun Gusti Allah. Sinaosa manungsa gesang kedah nyambut damel ngudi bondo kangge nyekapi kabetahan, nanging ing wanci menika kita kaengetaken bilih bondo kadonyan menika saged dados margi anggenipun manungsa nemahi cilaka. Mila tiyang pitados tetep waspada lan wicaksana supados boten cilaka kados dene Gehazi. Engkang katindakaken inggih menika makarya kanthi temen lan jujur gemi ngrigenaken berkahipun Gusti Allah kanthi nggadahi tabungan kagem masa depan sarta sampun ngantos supe caos syukur. Amin.